Endi tah iki jane iki bakul gebyok iki? Wong ngalor ngidul mubeng kok ora ketemu wonge iki nok endi? Kok iki kula apa tah? Bingung paranenane. Kek kula apa ta yu tak nget-nget iki mau mubeng ke luru apa? Iki lho yu arep luru gebyok sing murah, meriah, tur berlimpah. Modele sing apik, kayune sing apik. Tur harganya paling murah sejepore iki ning ngendi yu? Mulane iku takok yu. Lah wong ke mubeng bareng ngobengi uwet kok. Iki lho tadi panggone ya iki lho. Endi toh yu panggone sing dodol gebyok? Masa kesara si yo ngerti tak iki lho. Gudang semene gedene iki iku nggone Istana Gebyok, pusate gebyok termurah, termewah, berkualitas pokoke. Ayo tak jak tadi barenge. Iki lho yo barenge. Nok gebyok ukuran 3 meter ping 2 meter 70 ya. Iki iku gebyok pesenan sengko Ibu Asih dari Boyolali. Lho barenge apik sik ngene. Nah gebyoke iki dhuwure nggawa angin-angin biasa yo. Spesiale iki nek kene apa? Spesiale iki bebekan pinggire iki ukirane ora tembus mburi ya. Lho, ana aling-alingane mburine kaya ngene. Kanggo gebyok seuapik iki, semewah iki, seelegan iki, iku mok nok budget 11.500.000 ya yu. Iku wis finishingan. Finishingane natural glossy. Lek mentahan durung finishingan iku nok 8.500.000 ya. Sampare nek kene tunggale nggawa sampar putus. Sampar putus karo sampar los iku regane padha ya yu. Sengko kene iku wis free handle ya yu. Lek pengen tambah kunci iku tambah 300.000 sing kunci biasa. Lek pengen kunci sing luwih apik, luwih berkualitas iku tergantung budgetmu yu. Kanggo bahane iku pokoke aja kuwatir yu. Ning kene iku bahane pokoke nggawa kayu jati len, 100% kayu jati ya. Ape tuku kok bingung? Ora usah bingung-bingung, langsung WA owner-e konfirmasi. Ditelepon, di WA, mengko barangnya langsung meluncur ning omahmu yu. Pokoknya gratis ongkir COD seluruh area Jabodetabek, Pulau Jawa dan Bali. Arep mrene gampang, aja bingung-bingung. Lokasine ana nek Desa Datar, RT loro RW loro Mayong Jepara ya, Kak. Wis ya, Kak, wis tak reviewno barange. Sing arep rene angger mrene barange iso langsung dikirim, lek nduk jupuk ya iso padha wae. Oke, matur nuwun. Gebyok sing paling murah lan berkualitas kuwi ya mung ning Istana Gebyok.